Assalamualaikum. Durung masuk sing kene. Bas. Mike mati, Bas. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyaqula fihi rabbi firli salasan bon. Nggih. Watawarukun nggih. Watawarukun lan lungguh tawarruk. Lungguh tawarruk iku bokonge ditemplekno nek nggone apa nek nggone lante, lungguh nganggo bokong. Nah iftirash sikile dinggo limekan iku jenenge iftirash. Telapakane sikil dinggo limekan linggih. Tapi nak tawarruk bokonge ditemplekno lante. Terus sikile kiwa diblusukno nggih nek nggone ngisore sikil tengen. Paham nggih? Wa tawarrukun lan lungguh tawarruk. Fit tasyahudi akhirin. Ing dalem tasyahud akhir. Dadi tahiyat sing akhir. Layak kibu kang ora ngiring-iringi hu ing tasyahud akhir apa sujudu sahwin, apa sujud krana lali. Dadi nak tasyahud akhir kok engko sujud sahwi iku lungguhe ora tawarruk tapi lungguhe iftirash. Paham? Dadi lungguhe kaya lungguh tahiyat tasyahud awal. Nggih. Dadi nek gone tasyahud akhir disunahno lungguh tawarruk yen pancen ora ape sujud sahwi. Nek arep sujud sahwi disunahno lungguh iftirash. Lungguh iftirash iku kaya lungguh tasyahud awal. Ana wawat ukafaihi lan nyelehake epek-epek lorone musolli. Wawat ukafaihi lan nyelehake epek-epek lorone musolli fi tasyahudaihi ing dalem tasyahud lorone musolli, yaiku tasyahud awal karo apa? Tasyahud awal karo tasyahud akhir. Epek-epeke diselehake ala tarafi rubbataihi ing atase pucuke ya, ing atase pucuke dengkul lorone musolli. Dadi nalika tasyahud awal utawa tasyahud akhir iki epek-epeke
dideleh manceri pucuke dengkul. Dadi ora kemenggurenen ya ora kepengarepen. Dadi pucuke driji iki pancer karo pucuke dengkul. Nasyiron hale gelar. Nasyiron hale gelar. Asabi ayusrahu ing pira-pira drijine tangan kiwane musolli. Bidomen kelawan ngumpulake. Drijine sing kiwa digelar tapi dikumpulno, tegese ora dimekarno ngene, paham? Dadi drijine tangane sing kiwa digelar iku dingenekno. Nek ngene iki jenenge gegem, nek ngene iki jenenge gelar. Digelar tapi bidomen. Kanthi dikumpulno, ora niki jenenge dibenggangno. Paham? Jadi dikumpulno ngene, pucuke driji pancer kalih pucuke dengkul. Iku sing kiwa. Wajailan lan hale dadekake asabi ayumnahu ing pira-pira driji tangan tengene musolli kaakidi salasaten wa khamsina kaya wong kang bundeli angka 53 kaakidi khamsin wa kaakidi salasaten wa khamsina kaya wong kang bundeli angka 53. Paham? 53 Arab ngene. Iki angka iki bunderane 5, nggih ha. Iki cagake angka 3, sera sing iki angka 3. Paham? Jadi ngene nyekeli, ora ngene, nggih, tapi kaya angka 5 karo 3. Paham? Iki sing kiwa digelar tapi dikumpulno, ora di mekarno ngene, ya ora digegem, ya digelar. Pucuke driji pancer pucuke dengkul, sing tangan tengen digegem membentuk angka 53. Iki angka 5, sing iki angka 3. Paham? Angka 3 Arab. Dia ngerti ya angka 3 Arab? Nah, iki angka 5 karo angka 3. Berarti angka 53. Ya ora ngene, ya. Ora ngene, ya ora ngene, nggih, tapi napa iki pucuke iki dibentuk kaya angka 53. Waraf'u musabbihatiha lan ngangkat driji penuduhe asobek yumna nggih. Waraf'u musabbihatiha lan ngangkat driji penuduhe asobek. Driji penuduhe diangkat inda hamzati illallah ing dalem nalikane ngucap hamzah lafal illallah. Inda hamzati illallah ing dalem nalikane ngucap hamzah lafal illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Dadi pas hamzah nang angkat. Aja asyhadu wis diangkat, ngenteni tekan hamzah lafal illallah. Karo didelok. Asyhadu alla ilaha illallah. Munhaniatan hale nyondongake gene
munhaniatan hale nyondongake berkungkung. Berkungkung iku ngene. Dadi ora nganti ngene ora, tapi berkungkung. Ya, semene wae. Aja nganti tekan nganti dengak. Illallah. Dadi munhaniatan hale apa? Merkungkungake nyondongake qalilan hale sithik. Wa ibqa'uha lan nglanggengake musabbihah marfu'atan hale diangkat ya, hale diangkat mau dinggo tahi apa dinggo isyarah mulai hamzae lafal illallah marfu'atan hale diangkat ilal qiyami tumeka maring jumeneng awis salami utawa tumeka maring salam uliye isyarah nganggo driji penuduh sampai kapan nak tasyahud awal nganti jumeneng nak tasyahud akhir nganti salam kok nak wis salam pertama iki drijine digegem utawa dibiarno wis bar berarti titik wa alla yujawiza lan yen ora ngliwatake sapa musolli basarahu ing peningale musolli isyaratahu ing isyarahe musolli oleh isyarah nganggo driji penuduh iku mau karo mripate apa ngingetno drijine wanadzara lan ningali sapa musolli ilaiha maring isyarah halaraf iya ing dalem tingkae ngangkat musabbihah halaraf iya ing dalem tingkae ngangkat musabbihah. Jadi ketika ngangkat driji iki mripate ndelok driji. Uli ngangkat mau nak tekan napa hamzae lafal illallah asyhadu alla ilaha illallah. Dadi rada mrengkungkung ora nganti dengak ngene kaya kena pajar. Ya ora kaya wong buruk gizi ngene. Dadi panteng tapi rada mrengkungkung. Wa ayatiya lan yen to nekani sapa musolli wa ayatiya lan yen to nekani sapa musolli fit tasyahudaini ing dalem tasyahud loro cek tasyahud awal cek tasyahud akhir bi akmali tasyahudi kelawan luwih sampurnane tasyahud oleh tasyahud kelawan tasyahud sing sampurna wa utawi akmali tasyahud sempurnane tasyahud iku at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tekan kono. Iki apa tasyahud sing sampurna. Sebab nek ning gone anak taun pamane anggere at-tahiyatulillah ngono ta. Tapi kesunatane uliye tasyahud nganggo tasyahud sing sampurna. Jadi nek kowe nganggo tasyahud sing minimal ya menawa besok swargane ya minimal. Wong tasyahud wong senengane sing minimal. At-tahiyatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi
wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Iku sing rukun. Wa ala ali Muhammad iku sunah abad. Nah tak sak teruse kama sholaita sak teruse iku sunah hayat. Sing sunah abad digenti sujud sahwi nak lali. Jadi sing rukun tekan Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Lah kowe nak ning gone tasyahud awal iku ya tekan Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Terus ngadeg, nggih, paham nggih? Nah tasyahud awal tekan Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Nak nanggone tasyahud akhir ya disempurnakno, nggih ha. At-tahiyatu utawi pira-pira reroba. Reroba iku penghormatan. At-tahiyatu utawi pira-pira reroba. Al-mubarakatu utawi pira-pira tambahi kebagusan. As-shalawatu utawi pira-pira rahmat utawa donga. As-shalawatu utawi pira-pira salat. Salat iki ana sing maknane rahmat takzim nggih ha. At-thayyibatu utawi pira-pira kebagusan iku lillah namung kagungane Gusti Allah. Sing diwaca Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika sowan dhateng Gusti Allah ketika Isra Mi'raj. Rasulullah Mi'raj tekan Sidratil Muntaha ngantos tekan Mustawa. Iki matur dhateng Gusti Allah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Lane salat iki luar biasa. Terus akhire Gusti Allah jawab, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu tawi keselamatan, kedamaian, ketentraman. Assalamu tawi keselamatan alaika iku muga tetep ing atase sira ayyuhan nabiyyu Kanjeng Nabi. Nidak sing nganggo ayyuha iku jenenge ikhtisas. Eling wal ikhtisasu kanidain dunaya ka ayyuhal fatabi isrirju niya. Ayuhan Nabi ngususna ingsun ing Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad muga-muga salam, ketentraman, kedamaian tetep lumeber nek nggone sliramu. Wa rahmatullahi lan kawelasane Gusti Allah. Wa rahmatullahi lan kawelasane Gusti Allah. Wa barakatuhu lan pira-pira barokahe Allah. Barokah niku artine tambah-tambahi kebagusan. Titik tekan kono. Iki jawabane Kanjeng Nabi, ya. Apa? Iku dawuh Gusti Allah. Assalamu alaika. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana curute. Iku jawabane Gusti Allah. Akhire Kanjeng Nabi jawab malih. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Assalamu utawi tambahi keselamatan nggih alaina iku muga ing atase kita rupane kabeh wong mukmin wa ala ibadillahi
lan muga tetep ing atase pira-pira kawulane Allah as-solihina kang bagus. Dadi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin iki dongane Kanjeng Nabi terhadap kabeh wong mukmin. Dadi Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah, diparingi Gusti Allah keselamatan lan rahmate Gusti Allah. Kanjeng Nabi mboten langsung diterima, nggih Kanjeng Nabi, nggih Gusti Allah, nggih kula trima, ning mboten kanggo kula entuk, ning kanggo kawula-kawulane panjenengan ingkang salih. Mulane kula nate napa tanglet kalih guru kula Mbah Asror Thohir nate dingendikani, nek kowe kepengin didongakno wong sak donya rina wengi, pol sithik sedina sewengi ping 9. Ping pira? Ping pira? Tahiyat sedina sewengi ping pira? Ping 9, ya. Wong loro-loro sing siji subuh mek siji, loro ping pindho 8 tambah siji 9. Sedina sewengi pol sithik ping 9, durung sing sregep salat sunah iku dadi wong saleh, wong sing bagus kelakuane, wong sing bagus kelakuan. Iki di at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah iku napa gawe Kanjeng Nabi dhateng Gusti Allah. Terus disambung trima dening Kanjeng napa dening Gusti Allah napa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Dan nak kowe saiki pas salat kok muni assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ya kowe kirim salam karo Kanjeng Nabi. Paham? Kirim salam karo Kanjeng Nabi, seolah-olah kowe iki ngadep karo Kanjeng Nabi. Oleh bayangno wajahe Kanjeng Nabi sing apa? Tola'al badru ya, bagaikan bulan purnama. Ku oleh. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu naksani sapa ingsun. Asyhadu naksani sapa ingsun an ing sak temene kelakuan. La ilaha iku ora ana jinise pangeran kang disembah kelawan bener. Tulis nek pinggir ora cukup. La ilaha iku ora ana jinise pangeran kang den sembah kelawan bener ing dalem wujude iku maujud. Apa maknane la ilaha? Iku ora ana jinise pangeran kang den sembah kelawan bener ing dalem wujude iku maujud. Illallahu kejaba namung Gusti Allah. Illallahu kejaba namung Gusti Allah. Wa asyhadu lan naksani sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Nabi Muhammad Rasulullah iku utusane Gusti Allah. Titik. Wa ba'da tasyahudi akhirin lan maca ing dalem sakwuse tasyahud akhir bi akmalis sholati kelawan luwih sampurnane sholawat bi akmalis sholati kelawan luwih sampurnane sholawat alam nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa utawi akmalis sholah Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Nah kita biasanya nak nganggo apa persolatan nggih, nganggo fasolatan Mbah Asnawi nganggo sayyidina nggih, nganggo sayyidina. Tapi ning kene ora nganggo sayyidina, ya padha sae. Tapi kita nganggo sayyidina karena guru-guru kita marai dhisik nganggo sayyidina. Allahumma do Gusti Allah sholli mugi nambahi rahmat takzim panjenengan
Sholli mugi nambahi rahmat takzim panjenengan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Nabi Muhammad. Jadi keluargane Nabi Muhammad lan nggone urusan doa iku kullu mukminin walau unsotan kabeh wong mukmin senajan wong iku mau napa nglakoni dosa. Kama shallaita kaya uliye nambahi rahmat takzim panjenengan. Kama shallaita kaya uliye nambahi rahmat takzim panjenengan ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim iki nabi sing barokahe gedhe banget. Sing akeh kita lakoni termasuk haji, umrah, kurban nggih. Wa ala ali Ibrahim lan ing atase keluargane Nabi Ibrahim. Keluargane Nabi Ibrahim sing turun sangga Sayyidah sapa Hajar nurunake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat Nabi Ismail. Sing sangga Sayyidah Sarah nurono Nabi Ishak. Nabi Ishak nurono Nabi Yakub nurono Bani Israil. Kanjeng Nabi Ibrahim nikah karo jenenge Konturah sangka napa Imro'ah Kan'aniyah negarane Nabi Syu'aib. Terus akhire sak keturunane. Di Nabi Ibrahim iki keluargane dadi para nabi wong saleh-saleh. Wa ala ali Ibrahim lan ing atase keluargane Nabi Ibrahim. Wa barik lan mugi nambahi kebagusan panjenengan. Wa barik lan mugi nambahi kebagusan panjenengan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad. Wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Nabi Muhammad. Kama barokta kaya uliye nambahi kebagusan panjenengan. Kama barokta kaya uliye nambahi kebagusan panjenengan ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim lan ing atase keluargane Nabi Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Innaka satemene panjenengan Hamidun iku zat kang den puji. Hamidun iku zat kang maha den puji. Majidun iku zat kang agung. Ya tekan kono. Biasane ana sing langsung salam. Ana sing ditambahi donga meneh Allahumma ufirli. Terus ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'raftu wa ma a'lantu saterusé. Summa bidu'ai. Tapi ya iki nak maca kabeh ngono nak pas traweh kowe diprotes jamaah. Suweni ya. Nah wis tekan Hamidum Majid aja langsung salam. Summa bidu'ai nuli kali-kali kelawan donga al-maksuri kang saking Kanjeng Nabi. Al-maksuri kang saking Kanjeng Nabi. Allahumma ufirli. Rupane donga Allahumma ufirli. Allahumma do Gusti ifir. Allahumma do Gusti Allah ifir. Mugi ngapura panjenengan li dhateng kula ma ing dosa-dosa. Kodam tu kang wis nglakoni sapa kula. Dadi mugi-mugi dosa-dosa kula sing pun kula lampahi jenengan ngapura. Wa malan dosa-dosa akhartu kang durung akhartu kang dereng nglampahi kula.
dosa-dosa sing kula akhirna durung kelakon. Wa malan dosa-dosa asrartu kang rahasiaake sapa kula. Dadi wong iku duwe dosa-dosa sing dirahasiakno. Sekira wong liya mboten roh. Wa malan dosa-dosa aklantu kang ngedeng kang ngedeng sapa kula. Dosa-dosa sing tak lakoni kanthi terangan. Wa malan dosa-dosa asraftu kang leluwian sapa kula melampaui batas asraftu kang leluwian kula. Wa malan dosa-dosa anta kang utawi panjenengan aklamu iku luwih pirsa bi kelawan mah minni katimbang kula. Lan dosa-dosa kula sing mboten ngertos nek niku dosa. Tapi jenengan pirsa nek niku dosa, nggih jenengan ngapura. Wah iki. Kaya wong bar salat iku ya yen resik ngono ya. Nek wong kowe iku ndonga ra mau angen-angen. Mau angen-angen apa ora? Iki kawit ngerti maknane diangen-angen. Ya, diangen-angen. Andalane gremeng anggere imame suwe sithik barbar. Ya. Syekh Suryadi. Iki Syekh Faiz piye Syekh Faiz. Lah salat seneng sing suwi apa seneng sing sediluk? Sedengan. Antau tawi panjenengan al-muqaddimu iku zat kang dhisikake. Wa antau tawi panjenengan al-muakhiru iku zat kang ngakhirake. La ilaha piye mau maknane ora ana jinise pangeran kang den sembah kelawan bener ing dalem wujude gumaujud. Ila anta kejawi panjenengan. Allahumma duh Gusti Allah. Ini satemene ingsun a'udzu. Iku nyuwun pangreksa ingsun bika dhateng panjenengan. Min adzabil qabri saking siksane kubur. Ya Allah, mugi-mugi kita niki dislametno saking siksa kubur. Sebab kubur iku ana siksane, ya. Kubur iku raudhatan min riyadil jinan au hufratan min hufarin nira. Taman sangka taman swarga utawa lubang sangka lubang neraka. Lah nek jenengan ndonga terus ngene iki engko dislametno saking siksa kubur. Wa min adzabin nari lan saking siksane neraka. Wa min adzabin nari lan saking siksane neraka. Wa min fitnatil mahya lan saking fitnah nalika urip. Dadi nalika urip mboten angsal fitnah. Wong iku nek ora oleh fitnah penak. Nek oleh fitnah rekoso. Ora didakwa. Wal mamati lan saking fitnah nalika mati. Dadi nalika mati iki ya ana fitnah. Wa min fitnatil masihi lan saking fitnahe wong kang dibusek motone ad-dajjal rupane dajjal. Dajjal iku dibusak matane sing sisih akwar. Akwar iku artine PC. Ngerti PC? Sing separo gawur. Allahumma do Gusti Allah ini satemene ingsun. Zalam tu iku nganiaya sapa ingsun nafsi ing awak ingsun. Kula niki nganiaya awak kula piyambak Gusti. Zulman kelawan nganiaya kasiron kang akeh. Lah wong duha kok ana kunute. Nganiaya ta ora? Ning padha duha ana kunute, apa menawa ning omah. Ngger potongane wis delak-delik salamat iki. Ana pur. Iya.
Terusno le. Zulman kasira. Zulman kelawan nganiaya kasiron kang akeh. Wis ayen akeh nganiaya. Sekolah ning kelas gurune mulang. Case kelas 36 sing urip bocah 5. Wonge teko. Ono. Iki kok apik ngaji. Dijake sing melek. Aku gumun mulang ning sekolah. Lagi kolal musannif rahimahullah taala wis kaya disemprot karo bius iku langsung tek set ngono. Iki alhamdulillah ana bocah 50 sing tewas 3 macem. Wala yaghfiru lan boten saged ngapura. Wala yaghfiru lan boten saged ngapura adzunuba ing pira-pira dosa. Illa anta kejawi panjenengan Gusti ingkang saged ngapura dosa niku namung panjenengan Gusti. Dosa-dosane kula jenengan ngapura. Faghfir mugi ngapura panjenengan li dhateng kula. Maghfiratan kelawan ngapura min indika saking ngarsane panjenengan. Min indika saking ngarsane panjenengan. Warham lan mugi melasi panjenengan. Warham lan mugi melasi panjenengan ni ing kula. Innaka setuhune panjenengan sak temene panjenengan. Anta nggih panjenengan Al-Ghafur. Al-Ghafuru iku zat kang maha ngapura. Zat yang maha pengampun. Lah ning Ghafur iku kok ana ora ngapuronan. Ya ora sesuai karo jengene. Ngono, engko jajal jumiwiti, ngono lebar njaluk ngapura. Dene ngamuk apa? Wis tak ngapura. Pun. Temenan. Ar-Rahimu iku zat kang maha welas asih, maha penyayang. Ya muqallibal qulubi, duh zat kang molak-malik pira-pira ati. Dadi ati iku molak-malik, kadang seneng iki, engko berubah ganti gething. Kadang gething iki engko berubah ganti seneng. Kadang susah, kadang seneng, nggih ta mboten? Nah, iku jenenge apa? Wa masummial qalbu illa litaqallubi. Ati ora diarani ati kejaba krana berubah robah. Lan ning kene ndonga karo Gusti Allah, ya muqallibal qulub. Duh zat kang molak-malik pira-pira ati. Sabit mugi netepake panjenengan. Sabit mugi netepake panjenengan kalbi ing ati kula. Kalbi ing ati kula ala dinika ing atase agama panjenengan. Wa taslimatun lah tekan kono lagi salam pertama. Assalamualaikum warahmatullah. Donga apa? Allahumma inni as'alukal jannah. Terus salam sing kedua noleh ngiwa assalamualaikum warahmatullah. Inni as'alukan najata minan nar. Kula nyuwun selamat saking neraka. Salam pertama termasuk rukun, hukume wajib. Salam kedua hukume sunnah. Wa taslimatun saniyatun lan salam saniyatun kang kaping pindho. Salam sing kedua hukume sunnah. Salam sing pertama hukume wajib. Nah salam pertama noleh nganan. Dungane Allahumma inni as'alukal jannah. Nak noleh ngiwa Allahumma inni a'udzubika minan nar. Nggih. Wa ziyadatu wa rahmatullah fihi ma wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.